masa kini. Mengitung aturan diri wanita sedang atas kan diarahkan pegawai Sabtu Bola. Sabtu Bola kami kapung mewakili ikan gantian sebelum semua. Kaitan sejak dua dengan awal dari bawah, memang berangkat dengan langsung dengan pola sesuatu di sekolah pola kemudian pola mencoba konsumsi mungkin hasil sebuah model yang berbeda semakin vital dengan pembahasan dan sampingan kerja bangsa rancak untuk yang sedang pernah positif dari rumah. Amin amin berdoa amin. Usaha pencari apun amin pun kita udah kanti lagu ketika di mana enaknya atas perlindungan pun tak benar. Nuwun khusus. Kami umum dengan tanpa pindah kalau tamu yang selalu ikan penantin cukup rezeki. Kemudian akan saya Abidoro menunjukkan 2003. Ini rasanya apa? Macam wayang Sri Tanjung Mustafa wayang. Iya, kita tuh beda berapa tahun sih dia juga berapa? Kita kelas berapa? Kelas 2 kelas 3 SMP. Mana teman? Kanalan ini wah, tapi video sampai bener-bener mana? Wah ini kan bapaknya juga seniman, ibunya seniman. Kemudian Bismillahirrahmanirrahim. Galeri budaya Batu kanthi dalam Ki Anom Wijo Kangko sarjana seni.
Semoga soroti Iwan Patonggo Pati Senari kinapit gunung temah temawu Sorot bayung semanggurat Lerban sotane nganggo rapuh Naratas Senari Iwan Arako tinampi siraping porojo Ngasti lomah datang lokal Kawis tinggal gila Ponang sirap lampet mantolaken Sorote Iwan Patonggo Pati Kandian nyebut asmani Gusti Ngemo welas Kang Sartomo asik Namor wani narap buka kondo negeri Negari budito yang minongko Dadi pang bukane carita ing dalemaning Lah menika warnane gemelaring Paraja Ngastina ya sinebute negara gajah uyuh ya winastane liman kawi Patut minangka pambukane carita lan upaya negari 100 lan antuk kalih 1000 lan jangkep sedasa Dasar negara kang panjang marang kunjung pasir bukit dumah limpah loh jinawi kerto toto ora hajo panjang saya tidur pocapaning kunjung luhur kami bawani pasir samudra ukir gunung loh terus kang sarwati nandul jinawi murah kang sarwati buku Gemah kapon para kawula kang sakti lampah dadak lelayaran arah bumen dalwang lur seluruh datanono pedote labet tanono sayang lan saengi bedalan Ari bacal momonceng ing sami gegriya wonten salebeti negari kanthi jajal Habib bin Abben cuket tepung taripis papan liar temah urung pak saking gemah harjani Porojo kakone dene para kawula karang pandusunan samiya tentrem adine monggo pangoing tanem
satemah bumi sacengkang batang kono kang selo kawis tingali jo royo-yo mertanggani kamunta wong ing negara ngastina datang kurang sandang pangan kang saka papan ora harjo dinepi saking palaman muga Mantri Bupati Samya Kuntab kautamane wicaksana lipat ing kawruh utus marang panembane para jo marma datang muka negara ngasti mekono den arane negara kang gedhe obore padang jagate dhuwur ukuse ado kelawan kuncarane awit kasungguh mangani bamane sang Nata Prabu Duryudana ya sang Prabu Jaka Pitana Hangendari Suta Desna Prastarmaja ya sang Kurawa Indra kali dereng Berbondo Berbandu Berbondo Sugih Raja Brana Berbandu Sugih Padyabala nuju hari payoga sang Natapiya sing setinggil Winata lenggah ing Damparadenta ingkang pinalipit ing kencana pinanting Sugya Mawarna lalemen babut pramadani sinebaran sari-sari Ginandawida misah jebat kasturi Binar perkara badaya siripi manggung katanggung Jaka paloro-loro ing ampil upacara nata banyak dalan samunggali Barada Walika Katu Mas duwe panggo kang sarwa sesukya dinebut telar badang kanan kiri kongas gandane rasa nata ngantos duming panguraan Jawi parandene Sidemaman Panono sabawani marangani sing gegondongan Manibah Samirana datang lumampah hamung lapan-lapan kapiyasa suarane Pandhawa punya angayut-ayut binaro ojai peksingko jalak ini pincana sakubring paringin miwak sabawani korak digending kriya kemasan ingin sambil nambut kardi bangayai pakaryani kolo jalak mengapiyasa pating carangkan pating carangkin imbal ganti limut dorogo saya nguwui senani panah gila nalika semono dereng ngantos ngamijil pangandhane sang Nata Prabu Duryudana pasaru geger wonten Pasimban Jaba waneh panelkane samya kesik umanesik dadya gayeng gumanggeng tinarka karamanta sang Bang Brama ing kanyuwangan swarga dahonenge tumendak dhateng Raja Gajah Uyuh duwi dene ngaken ngidra cetha kantang pawarana rawuhnya kandhang Werda sedulur tuwa ing negara Mandura Prabu Baladewa ya sang Prabu Balarama ya sang Anom Kakarasana Gabyuk Prakulan Alindra kekalih dadangu datang Minagri ing stinggil mepat sanggung para nayakane Karaja ing samyahanangkil Lemban Durna perkira pantih sembuni Radyan Karata marmenging ngungkuraken pasibane Wadya Bala Pegamber Hamdak Balkoksing doyong nepancak sujine alun-alun mangkono wijining pangandika ing dereng kamiyos lesan
sahanang ingkang bekatan sihik kasing mawek buku sawetgung taksih ing delahan Alinjeng ayatan nekarat dote karat otomo siswa Sokoto Anggus Minoyo
yen para pamoring kamula saking dalang ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangkat diluwih payungana wong sak praja Ngastina Duka Prabu Koko Prabu jejimating gesang kula donya prapteng lahan Koko Prabu Baladewa dadosaken kadyak rasing manah kula kalenggani samangkin jeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten ing Praja Ngastina. Duh Koko Prabu sarawuh paduka paring kula ngaturaken pasegan ana karapi perbagi mugi kunjung sandhap padha paduka jeng Koko Prabu Baladewa kowe ngatakan inggih ya inggih kadangipun kakang ingkang kula tresnani lair kandas musik batin Yayi Prabu Duryudana Yayi Prabu Jaka Pitana Nirbaya Nirsangsaya pratanipun ingkang Arangka ing Mandura dumugi wonten ing negari Astina Ginanjar kawilujengan kebagas warasan boten nyandung sakara-kara dateng kathah-kathah kalingga murda sekwana kraminipun Yayi Prabu Kurupati ingkang rumentah dhumateng ingkang Arangka ing Mandura dadosaken mongkot kawula
orang bunga wonten telenging manah kemarang puja pangestawanipun kakang unjuk wonten ngasanipun Yayi Prabu Kurupati. Inggih Bapak Prabu. Grawalan anggen kula pundi kabetekaken wonten ing Jojo. Rupa keting Wardoyo miwah ana rah daging kayuan. Putraku monggo kula dherekaken enggah ingkang sekeca. Inggih Yayi. Kaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang Araka ing Mandura Kabyantara sowan wonten ing negari Gajah Uya mriki. Nuwun sewu nggih Kakang Prabu. Kaya gempal panjenengan. Mriki gantri begini Mas Joglo. Hawala. Ingkang Bapak ing Sekalima ngaturaken kasugengan nggih Bapak Durna. Wilujeng dening Sambikala. Areng taken kula mugi konco nggih Kakang Prabu. Banayama. Nggih, sampun kula tampi ndasaken bingah rasa manah. Boten langkung tumiba sepadha-padha mampir dhateng Sekalima. Matur nuwun. Denga wanci sanes wekdal oleh wonten bab ingkang wigati tertamtu kula badhe kampir wonten ing Sekalima. Nek mampir mriku kandha ngendika langkung rupiye? Nek badhe tindak kampir wonten ing Sekalima kula aturi ngendika kula siapi kula ngertos senenganipun jenengan niku darane ora sate bekecot boten marep nggih. Basa sing rada iler-iler ngoten niku njenengan arep. Oke kula siapaken boten muji wani nggih matur nuwun. Nuwun sewu nggih. Anak Prabu Baladewa ngaturaken kawilujengan arawuhipun jenengan tiga anggen anak Prabu Baladewa. Sinten menika? Kula ingkang paman ing kepadian Ngastina Rekyanawati Haris. Wah, paman semuni nggih lakar kados mekaten. Wilujeng amak kula, paman Haris lak nggih sihat to? Dalem. Paman semuni nggih sihat. Pangastunipun kero-kero ginanjar kawilujengan. Kero-kero ginanjar kawilujengan niku manane ladang nuwun sewu awak kula menika kuru gagangaking paribasane ning alhamdulillah tansah kinemulan kesehatan. Paman Cenguni pripun nggih? Kersanipun ladang to sampun lalu yuswa tegese sampun sepuh. Kula menika kok kantos gumun kalih awak kula niki. Sing digumuni perkara apa? Derajat pangkat kula menika mboten kurang wong kula wong nomor 2 sakwise ratu. Bondo donya menika paribasane tumpuk matumpa-tumpa. Duit menika kathah arep mangan bergizi model piye kelakon. Ning kula menika gumun awak kula kok mboten saged subur, mboten saged lemah, mboten saged gendut kadidene tiyang ingkang sampun kemulan Raja Brana. Paman Haryo wonten dawuh. Nuwun sewu. Yen napa jenengan ndarbani gagasan ingkang kados mekaten, niku penemu sing kleru pendapat sing lepat. Dan ngendika, aku wong sugih, dhuwitku akeh, aku tuku panganan model piye kelakon, awakku ora iso lemu. Ra ngaten. Nggih, lakar kados mekaten. Niku penemu sing kleru. Wong urip wonten ing alam donya niku mboten perlu mikir perkara kuru karo lemune awak, sing dipentingke, sing dipikir niku namung siji, nggih menika waras. Waras kok waret ora. Sing penting awake waras, awake sehat, ora perlu mikir perkara kuru karo lemu. Cobi man penggalih, cobi man mikir. Lan danto sampeyan niku awake kabujan uripe, duwite pirang-pirang pangkate dhuwur. Raja Brana tumpuk matumpa-tumpa. Omahe becik, omahe apik, mobile pirang-pirang. Sawahe jembar, tegalane yo jembar. Nek bendina dikupeng karo penyakit, bendina dikupeng karo lelara. Kapan anggone bisa ngrasake kanikmatane urip wonten ing alam panjang? Mongko urip ning donya niku nggih namung sepisan tok niki. Sok bakale mboten saged urip malih. Nalikanipun kula panjenengan sampun ngadhep wonten ngarsane Gusti ingkang Kakangya Jagat dados perkawis lemu karo kuru. Ora usah dipikir. Malah sampeyan awake kuru niku malah matur nuwun. Matur nuwun karo sing gawe urip.
Mergo napa? Sing gampang kena penyakit niku awake sing lemu-lemu niku. Betul. Mergo kurang gerak, kurang olahraga, kurang ngetokne keringet. Nek awake kurul cekal mangsa angel kena penyakit. Nek awake wis lemu, kakean melek, kakean ligo, kuwi gampang kena penyakit. Ente potong. Ngoten nggih. Dadi sing penting awake niku sehat. Wong lanang sugih, duwite akeh, omahe mandro-mandro. Mobile pirang-pirang. Duwite wis ora ketung mari basane, bojone ayu, nek nggon kene ora sehat. Ayo, mandang. Telepon Mas. Iki nopo saged ngrasani kanikmatan urip wonten ing alam donya sampun ngantos kena penyakit. Betul lho. Oh penyakit itu regane larang kok saya penyakit sing daran penyakit dalam utawa penyakit jero biyo nek wingi niku nembe mawon kula niku bar operasi batu ginjal ngetokne watu sak pentok korek niku ragate 75 juta jasa niki niki ora kena nggih mondasi omah niku coba Batu karang. dados apa-apa niku nek penyakit niku lek teng jero ora ketok mata niku mesti larang. Beda karo penyakit jaba sing gampang dideteksi cara tembung isi mentereng, gampang didelok, kuwi gampang tamban-tambanane. Beda karo penyakit jero, ragate larang, ragate akeh. Apapun itu, pokoke manggone ning jero, kuwi mesti regane larang. Saliyane penyakit jero regane larang niku napa nggih? Nun gawean insinyur karo kondektur. Insinyur sekolahe dhuwur, ragate akeh. Nyambut gawene nggon jero sirah sing jenenge otak. Kula bayarane mayuta-yuta. Beda karo kondektur. Kondektur karo insinyur. Kuwi komo ditimbang jomplang. Bayarane sing akeh insinyur. Oh, dados apa-apa iku nek ning jero nggone mesti larang regane. Nggih. Sing contoh mriki wonten napa nggih? Sing gampang ditampa, sing jero regane larang, sing contoh teng panggung niki wonten napa? Jero regane larang. Sing kena nggih contoh wonten panggung mriki. Nuwun sewu, sinden sing cacahe ana 7 niku nganggo jarik sedaya. Sinden nganggo jarik sing dienggo sinden kuwi banget pol paling larang. Iki regane 200.000. Ning sing dijariki apa entuk 200.000? Nggih. Malah 100. Ngoten nggih. Jero regane larang. Nek nganti jarik karo sing dijariki kok larang jariki. Niku berarti jero wis bosok. Bosok koklok dihubung later. Nek keplepet murah lang. Oh, iki. Nggih. Yo sak menika, Bapak Prabu. Pripun Nyai? Dinten samangke kula matur nuwun awit rawuh paduka ing Joko Prabu Baladewa. Ingkang kestu nampi undangan kula. Kula nyuwun pangapunten. Kekalipun kula sowan dhateng Waraja mandura ing kepeksa kalenggan samangke. Kula ngaturi rawuh jengadika wonten negari Kyai. Lugunipun tuwuh tandha pitakon jroning manah kula. Tigang dinten ingkang sampun kamuli paduka utusan ayaning Waraja nyuwun dumateng pun Kakang Mandura supados marapta wonten negari Ngastina. Muka ya. Muka yen mboten wonten bak ingkang wigati parenga. Kula ngangulungaken jangga mirengaken karma nyadha rumeneng sabda. Yen wonten bab ingkang badhe dipun ngendikaken pun andharaken dumateng ingkang Raka Mandura pun Kakang Sumedya ngangulungi Jawa mirengaken karma nyadha rumeneng sabda sabdanipun jeng Kyai Prabu Joko Pitana surasane ing donya.
tresna mira. Sahabat kepada jengat itu jengat Prabu Baladewa. Sahabat kawis nopo. Ora. Laturi ngicali Durgamasa Gondi kok menawi kula saged saged dhumateng Pandhawa lan Prabu Duryudana. Sahabat. Sampun dungkap Trimadya Candra kaluhan samangke. 3 sasi setengah inggih. Wonten laladan Ngastina ing pojok kepiring sisih lèr. Wonten adeke pertapan wonten salah satu galing tiyang ingkang ngedekaken pondok wonten mriku. Pondok utawi pertapan kula wau dipun wastani pertapan Kembang Sore. Pertapan Kembang Sore dideke wonten ing wewengkon negara Ngastina. Inggih, langkah kados. Lajeng kesanipun wonten mriku wonten Brahmana Nyarakaton. Ingkang madhep pendhita ingkang kepareng penemban Begawan Sabdawala. Nggih, penemban Begawan Dawala. Nggih, lajeng kersanipun dadosaken watos raosing batos kula. Paribasanipun ancik-ancik wonten pucuking eri sisih sembrih iso mbebayani tumrap kekuatan negari Ngastina. Sebabe kok panjenengan ngendheken kados mekaten awit kathah para kawula ing negara Ngastina menika samya puruhita samya manunggal dadi siji ngaji ngecep kawruh ngecep ngelmu ingkang dipun gelar dening penemban Begawan Sabdawala utawi Begawan Dawala kula. Kabar ingkang sumebar wonten iki bapak 5 pancer negari Ngastina. Maewu-ewu paribasane para santri-santri yang mapan wonten mriku. Yang samya puruhita ciklu-ciklu ana ngarsaning Sang Begawan Sabdawala. Jare mandi apa sing dadi sabdaning Begawan Sabdawala. Mila kathah ingkang samya pitados, kathah ingkang samya percaya dhumateng Begawan Sabdawala. Ingkur bekti marang Prabu Duryudana. Boten namung menika kok nggih nuwun sewu anak Prabu Baladewa. Sing merasa dipun rugekaken. Sing dirugekake menika boten namung kangge Prabu Duryudana. Selaku dados ratu wonten ing negari Ngastina. Begawan Durna niku saben-saben wonten lumebeting para putra siswa. Menika atusan ingin sami daftar dhateng peguron siswa saka 5. Mriki lenggang samangke sareng wonten madheke Begawan Sabdawala. Wonten ing pertapan Kembang Sore sing daftar teng peguron kula niku kalih mawon boten jangkep. Sing golek-golek tamba teng kula niku sampun berkurang tebih. Ora date sing golek tamba teng pertapan saka 5 niku kathah. Enek sing golek penglarisan, enek sing mangan pengin dadi wong sugih, enek sing pasang susuk. Niku pirang-pirang sareng enten jumenenge Begawan Sabdawala. Niki saged ngrogoti pemasukan kula. Ngoten. Nggih. Lajeng kersanipun kali Prabu Duryudana kasebut. Kula badhe nyuwun dawuh jeng andika babagan kawontenan iki gumelar wonten negari Ngastina mriki. Sesambetan kelawan kahananipun pertapan Kembang Sore. Saya-saya menawi Paduka Kersa. Menawi Paduka Kersa bubaraken pertapan kula.
Gunjang kang sing langit kalak aton Gergin sanging alis sang mawek kandung sabarang katulu sabarang katulu ukir moyak mayek saking yas bali woro lemare sang Gandrung Dohari Sumito Tanoyo Paran yen to jangan digoleki Prabu Duryudana nyuwun penemu kang sata gagasanipun ing para kowe mandu wonten titikanipun cacah wonten sekawan paugerane negara niku bisa tentrem paugerane negara saged ayem niku titikane wonten sekawan angka setunggal ya menika ilmune para alim ulama ingin dipun amalaken niku angka setunggal paugerane negara saged tentrem angka kalih adile para pemimpin angka 3 kejujurane para kawula lan pangarsa ing angka sekawan manunggale warga tuwin para pangarsa boten namung wonten negara klebu wonten ing desa niku nek ing antarane sekawan kala mau dipun tindakne kanthi bener becik niku dadi desa dadi negara ingkang saged ayem tentrem utamanipun syarat ingkang angka setunggal menika ilmunipun para alim ulama para kiai ingin nyebar mulang babagan kebersihan keselamatan donya lan akhirate niku lamun dipun tindakaken lamun diamalaken niki mengke dados rana negara menika saged ayem tentrem ta yen to paduka nyuwun dhumateng ingkang para kowe mandura supados bubarke wujudipun pertapan utawi pondok kembang sore kala wau ingkang ngroko ing Mandura boten saged jalaran kedahipun nggih kedahipun pendhita utawi kiai kala wau nyuwun ayomi dening panjenengan Kyai Prabu Duryudana yang perlu diragati piye carane supaya negara Ngastina menika ora geger Hastina monggo Prabu Duryudana alon nganti kanira aliming sun Barakudara aliming sun Barakudara